Wonten dalu nika sumangga uga kula tak ngaturaken wonten Mbak Via Anjasmara sumangga katuran jumeneng sesarengan campursari sakti laras wonten dalu punika. Nggih. Pinaronging kidung tresno mongko prasetyane jiwa Mongko prasetyaning jiwa gawane iki ya jero banget iki. Nakyana pinalangan samudra datan minggu tanpa kewo kenging karso bingkas saking ropeto Pancen kepenak swanten panjenengan suwe ora ketemu tak rungok-rungokke suarane sampean ki ora ana bedane. Ya panggah penak wae. Iki mau kewane rada akeh sing ceblok. Nggih. Wis hati-hati. Kowe lek jenengan taturi jumeneng tembang lemang apa jombo-jombo. Kang Mas. Pripun? Dalu punika kanca-kanca saking campursari Sakti Laras ingkang dipun pangarsani dening Bapak Hermanto. Hermanto, betul. Rawuh pisuwan wonten dalemipun Bapak Swita wong ayu. Pak Glundung. Pak Swita Glundung. Garis miring ana glundunge iki Pak Swita mbiyen apa glundung? Kok pilih riyen senengane glundungan. Kira-kira ki ya kemangkono. Nyuwun sewu Pak Wito pundi nggih? Pak Wito niki wae ingkang wonten ngajeng diutama. Tapi Pundi Pak Wito? Pak Wito ngajeng Pak Wito. Pak Glundung. Pak Glundung. Biasane lek diceluki Pak Glundung lek celuk Pak Wito ngene ya ndak semau. Oh, tesih anu mbok pilih pipis. Pipis. Mbak Via. Nggih. Alhamdulillah. Ana wong iki awake dhewe bisa ketemu malih. Dalam keadaan sehat walafiat. Niki wau minangkani Pak Wito sedaya seniman nggih saged rawuh, jenengan nggih saged rawuh. Oh nika to Pak Glundung. Niki lho Pak Glundung niki. Pak Glundung. Pak Glundung. Dengaren sampean kok mboten macak. Pak Glundung. Pak Glundung. Pak Glundung. Pak Glundung, mriki lho glundungan kalih kula. Lah. Piye? Mimik sik. Sik mimik sik kersane mimik mboten keselak. Mimik riyen. Niki diaturi mriki nggih. Nggih no. Nggih, iki Pak sing tuan rumah ya. Niki wani munggah ya wani nyangoni. Wis beres lek musuh Pak Wito niku nggih. Cek sore. Cek sore. Pak Wito wilujeng dalu. Selamat malam. Nggih, alhamdulillah. Ki mau ndak jumpa. Kula jenengan niku mboten panggih. Nyapa iki bisik-bisik. Bisik-bisik. Nyewer Mbak Setia 50.000 pantes ora piye to maksud Mbak Wito iki? Ya ndak tek pantes Pak. Ya sing abang lho Mbak Wito. Mosok bisik iki kula. Iki mama nyewer piye 50.000 pantes ora. Yo minimal 200. Dunge karek 50. Cek sore lho. Karek 50 curhat to Pak. Sore lho, cek sore. Iki mbok pilih badhe kersake tetembangan apa kalian panjenengan Mbak Via, Pak Wito. Sendale dicopot bae. Ngene iki lho Mas. Aku mangane lek nampani saweran dredeg. Heeh. Iki lek ana tambahi paling ya ndak dredeg. Ndak tek dredeg. Pak Wito. Iki keblek sampai keblek. Kula tembangke. Iki jenengan tembang duet napa Mbak Via piyambak? Mboten mriki mawon kula tembangke. Niki jenengan cepeng nggih. Napa kok gobyos? Biasanya kan nek kalih kula lek ten panggung ngoten nika. Pak Jarno. Ngapunten Kang Kathah. Heeh. Jenengan beksa mawon joget ngeten kalih kula. Ora joget anak putuku nglumpuk. Ten mriki mengke biasanya sing remen tembang sinten? Pak Jarno karo Pak Mas. Jarno kalih Mas. Masis. Heeh, Niki jenengan kagungan kersa napa? Nyunane aku. Jenengan? Heeh. Oh alah, dibentuk piye neh? Wong dhisik mlese to ya. Miring to, Pak. Kegaduk.
Iki tak bentuk kaya pulau ngono dadi. Oh nggih, dibentuk kados pulau. Tak pinten Mas? Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing ngawang-ngawang hanyek seni sapaning ati yo mong sira kusumo kang tak tresnani tumeka pancating nyawa.
jan luar setunggal biasa. tembangi Asmara Nala sampun diaturke. Asmara Tak goleki sampean ning ndi berarti? kene Mbak Nia aku ki mangguwen nah geleh niki. Asmara Nala. Asmara Nala. Nggih. Ah nggih. Niki sampun katuraken dening panjenengan jan kebat kaliwat-liwat pokoke bengi. Kebat iki napa? Kebat ki suarane ki luar biasa. Terus keliwat-liwat teko ngendi-ngendi. Oh, niki mergo saking audione sing luar Audione. biasa. Heeh, Mbak Via iki mung saka Ragil Audio.